setitik jos aja suwe-suwe sida apa ora wis entek wektune bukae sithik jos karepmu kepiye wong ditinggal dandan mung kesusu wae bukaan setitik jos coba tak sawange sapa sing ra katut kepencut slirane Cemplang opo jentik emas ngalem opo ngece gede opo cilik sepiro tresnane pengen ngerti tresnaku yen kowe kepengen ngerti kaya apa lho kaya ngene gede tenan ojo nesu ngono wae terus mecucu sapa sing nesu urip pisan penak dinggo guyang-guyu wong urip ora susah sing penak karo guyu wah pasti apa hiburane mesti ketemu iki lho bacang koplahe metu setitik jos aja suwe-suwe sida apa ora wis entek wektune bukae sithik jos karepmu kepiye wong ditinggal dandan mung kesusu wae bukaan setitik jos coba tak sawange sapa sing ra katut kepencut slirane